kasih dulu pupusnya nelongso. Genduk Renita. Karo Kang Gareng ya. Oke. Apa iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe Wis kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku beci ego lunga saka uripku paribasan ngrangge lintang ing angkasa kowe teka gawe lara marang tresna iki wis dalanku pilihane wong tuwaku sepurane yen gawe lara atimu Arseka DLS terima kasih Pro Audio oke bosku keneng ngopo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis beda kaya lumut ing pinggir segara Sasajeng jero dodo pancen ngerakake arep kepiye maneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu marang kanghananmu Kang Mas pupus rasa tresnaku Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu keto ati beto lambe Wis kadung rasaku rungokno tangisku beci ego saka uripku paribasan ngranggen